Monggo jeragane nyanyi. Aku njaluk Pak Suhen nyuwun. Mari aku. Iya. Mari aku sampean terus marino serampat iku bareng-bareng joget. Wah, cocok wis. Joget serampat joget bareng. Ayo, Duk. Aku jane nyuwun iki lho. Nyonya Soni jareku ya kudu harus joget kene to. Anu sing lho gak sing duwe kesenian sak Kabupaten Malang. Lho nek gak ketoke gak joget iki lho kok rasane ya kurang enak. Ya mbok sak rupan-rupane. Jarene nganu, jarene aku tak siapno mental sik ngono kedua kali ini tak joget jarene. Loh, ya mumpung saiki iki disiapno sekaligus joget ndek kene. Lah gak gelem tak bakso, tak bareng aku jane gak apa-apa. Dadakan ngono lho. Wong sing duwe kesenian Kabupaten Malang kok ya piye rasane kok. Tapi sing jelas golek nang sanan oke. Oke. Ya, Mas Joni ya. Oke, sing jelas golek nang sanan. Apa kok mari ngene kok pokoke ana iki. Ayo. Nah, aku tak njaluk sing paling lawas Pak Klimin. Tetanen. Nggih. Ayo, Duk, ayo, Duk. Ya, aku tak njaluk sing paling lawas saya aku. Oh. Padha ngejaki macul kabeh. Iya. Ayo pasukan joget iki kene. Ayo Pak Takur. Oi. Oi, Rini yo. Ayo macul Kang ngono. Ki lho, Pak Sukiman melo yo. Melo joget Pak Sukiman. Ayo gonge digenteni sapa iki? Wah ya, ayo Pak Sukiman digene Pak Sukiman. Lo dek yo padha macul garap sawah dimen super yo padha kumpul aja wagah bareng nandur ing pekarangan Tegalan uga nang sawah yen tetanenan kanggo mangan tura-tura madhep rene Nduk aku sing rewangi oh homo kabeh mati tanah kita iki pancen lo jinawi yen tadi para suti oh no berkai oh no padha macul garap sawah dimen super yo padha ngumpul aja wegah bareng nandur ing pekarangan Tegalan uga nang sawah yen tetanenan kanggo mangan tura-tura oh anduk ya ayo majuan aja lali nek rabu itu ya tanah kita iki pancen lo jinawi tadi apa sedih bisa Iya.
Matur nuwun ya dulur-dulurku kabeh padepokan lintas sing mboten rawuh. Heeh, ben iso ditekani neh. Ayo Pak Kromo tak serane Pak Kromo sak lagu marino bareng-bareng serapat. Nggih, matur nuwun nggih. Ha nggih. Ngriki kula nyuwun